Wah, cuma kali digegem. Sik kaya rak pane mrucut. Lah iki sifate awake dhewe. Ketika sang raja rupa al-maliku al-qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar memerintahkan kita dengan instruksi wa mimma razaqnahum. Ini instruksi, buang apa yang kamu pegang, awake dhewe digegem. Maka sang raja pun tidak akan athna alaikum, Allah tidak akan memujimu kelak. Nah, di antara kepengen dipuji Allah yang ini iki jenenge menumpahkan gegeman-gegeman selama ya hari ini yang kita oh no mutahake ke urang telu bisa metu meneh muni menail itu aku mah sakit hati, aku malah seneng sakit hati terus golek dukun santet lah kuwi lanangan ganteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaman dahulu ada seorang raja sing namaniku tidak asing lagi, jenenge Harun Ar-Rasyid. Niku duwe budak pirang-pirang. Nek sakniki ra ana cara sakniki punya karyawan perempuan pirang-pirang. Di antara salah satu karyawan itu nek bahasa saiki. Tapi nek jariah itu bukan karyawan, jariah itu dipekerjakan tanpa bayaran. Enek sing rupane paling welik dhewe. Jadi andekan dinilai ada salah satu dari mereka sauda niku wireng. Qabihatul manzur, siapapun secara logika ketika melihat perempuan itu mesti ora seneng. Nek wong waras lho. Nek dirimu beda, roh wedhus dipupuri mamula. Akhirnya Karang Raja niku nek cara sakniki bahasane ya presiden. Fana thara yauman danani bainal jawari. Beliau niku sengaja di rumah ngeten duwite kepir-kepirno. Lah wong sugih kok. Nek kowe kok pletet sik gepeng. Sampai gambare wis malih. Jadi kadang kita itu golek angel, golek duit niku angel. Ning meh nganggo malah rawani. Terus meh apa? Terus bingung sithik kerise didudut. Dipuja-puja. Dunya niku jangan ada ketergantungan selain Gusti Allah. Cacat imanmu. Cacat tauhidmu. Catat ketuhananmu. Iki nek ora ana iki, nek ora ana iki, nek ora ana iki niki penyakit kabeh nih. Sing tipis banget. Walaupun sebab itu boleh. Nek sebab ya status sono sebatas sebab. Ojo kok angkat ke atas untuk menjadi Tuhan. Lah kene keliru. Kadang sebab itu dijadikan Tuhan. Wah, aku ora karo iku, aku ora karo iki, rak duwe ngene, waduh. Cacat tauhidmu. Niki sampeyan bermasalah besar itu. Masalah paling besar itu masalah ketuhanan. Nah, bolak-balik saya sampaikan ketuhanan itu dalam pilar Pancasila diletakkan paling atas. Sebab itu nanti yang mendominasi jadi tolak ukur. Wong urung-urung kok sok toni ngono.
Ilmu kok iso urung iki urung setengah main. Kok mau ditone ilmu. Jadi tak baleni jangan ada ketergantungan selain Gusti Allah. Ning karang urip ning donya kabeh lantaran ana sebab. Wong kenal Gusti Allah mawon harus disebabi hadirnya Kanjeng Nabi. Ning Nabi bukan Tuhan. Niku sing pangkat paling dhuwur. Iku ora kena di Gusti Allah no. Apa meneh kok trimo hakikmu, kerismu alah. Penggaweanmu tidak bisa. Ini dicatat baik-baik. Fana thara yauman danani rabainal jawal. Iso ngaja mek peti nggawa kantong duite buaki. Mlaku kok kene sampai jero kono saged duite dibar-bar. Wis tau ana sing ngono. Lho, wis tau ana sing ngono ta urung? Akhirnya fasorul jawariyu yaltakit nadanani. Kuwabeh niku sibuk karena beliau wanyen dibebasno, karyawan semua dibebaskan untuk ngambil. Dunya turah. Iki cirine wong sugih ngono kuwi. Wis sampean niku nek gegem ngeten iki, semakin dia digegem itu jane tanganmu asline pegel. Nganggo logika nalar-nalar waras wae lah, ora usah nganggo dalil ngaji. Sampeyan kok gegem ngene terus tanganmu pegel. Sesekali waktu lepaskan tanganmu untuk tahu lega. Ngene iki enak. Tapi nek ngene terus pegel. Lah uripmu selawas kok ngene akhirnya terus kowe kapiran. Ndandakno tangan wis kadung gegemi ngene. Dipokleki siji-siji. Lung kuping bendina krungu jirak waras. Apa meneh pendak-pendak kowe. Kowe iku penuh penyakit. Lha wong-wong sekali waktu iku tak kon ngundang wong aja dikeki apa-apa, nyacaki cangkeme do muni piye. Sebab wong sing diundang tadi penyakitan, pikirannya pikiran. Wah ini mesti mangan enak, oh ini mesti ini penyakit nih. Jangan kira itu bukan sebuah penyakit. Sebab tujuanmu bukan ngaji, salah fatal. Jadi mangkatmu, keselmu, dipaidu wongmu ora ana gunane. Sebab salah pemberangkatan. Jadi semua karyawan sibuk. Neng hanya ada satu karyawan sing ndelok tenang, ora butuh. Ya sing paling eliki mau. Ora butuh. Kabeh do suwae dikebeki, rok-roke dikebeki, sampai dilebokno BH-BH. Lah wong wedok kok. Nek nyimpen duit ndok ndi? Ndok ndi? Ayo ndok kotang. Mene kotang kok ora wani banter. Kok banter gini. Sebab niku tempat paling aman. Loh, kowe wani jiko rono rawang jaduk mboten wonten. Yang punya legalitas hak milik total secara agama maupun secara tata negara, yakni bojone ora wani. Aja meneh kok kira apa-apamu. Nyacaki. Maju aja wong wedok iku. Tak lebone dhuwit. Ana wani jiko ora? Itu tempat paling aman. Jadi bank paling aman niku asline susu. Saru. Wong nyatane ngono. Dadi sampean aja monoton pikirane. Apa sithik saru, apa sithik saru. Walaupun sebetulnya itu bisa dikatakan saru. Nek ditempatkan pada tempat yang tidak tepat. Wong kajian itu beda. Jadi untuk lebih detail, untuk lebih paham, jenenge kajian itu beda. Anda ini mengindap
serviks Bu, misal dokter mrene ngono. Apa cukup didelok ta diukrek-ukrek? Ayo diukrek-ukrek. Kok rumangsamu ora. Supaya lebih detail dan membenarkan kebenaran apa yang dikira-kira. Akhirnya justru keberadaan jariah atau budak wedok sing ora jukuki duit iku jeragane malah bingung. Sebab dia memang ngei angpo karo anak buah tapi lewat nasarane wae buah. Wes watakan meneh. Wong diceritani duit kok keturun. Apa meneh dikei duit. Ya kiamat. Jadi sebuah hal yang menjadi pertanyaan sang raja. Kudune wong elek iku seneng duit. Ana rupane elek kok ora seneng duit. Wong sing ning nggonanmu butek-butek wis seneng duit. Sing nduk jero omahmu lho. Kowe butek malah seneng duit. Lagi ana butek ora seneng duit. Terus sang raja niku ndangu ngerti ra kowe? Apa? Dieling-eling. Didangu, ditakoni, diinterogasi, diinterview niku didangu. Tuwa-tuwa basa ora ngerti. Ora tau sekolah madrasah kowe. Wong zaman cilik sekolah madrasah isih menangi wong kuno-kuno mesti ngerti krama inggil. Sik blas ora ngerti ngisi-ngisine wong. Lah nek meh marahi anakmu terus kok warai apa kowe ora ngerti apa-apa. Makna benih yang mahal itu nganggo apa jenenge? Grit. Ada grit A, grit B. Iki sing ini regane sakmene Bu. Sing ini sekian Pak, yang ini sekian paling murah. Begitu juga ketika Anda jadi orang tua, kok tidak mampu menjadi bahan baku sing istimewa. Nanti generasi di bawah ya tukulane ora patek istimewa. Mane wong meh tandur niku golek benih ya benih-benih yang jelas. Bukan kita piye-piye. Benahi dirimu hingga akhirnya engkau menelurkan generasi-generasi yang berbobot. Ora beda iki pelem apa jenenge? Pelem ini. Nanti dia akan jauh-jauh. Generasi pelem iku saka induke. Lagi sang raja bingung. Cah iki kudune mbutuhno dhuwit tenan. Kaya liyah-liyane tapi dia kok ora butuh blas. Terus ditakok, ala taltakina ad-dananir. Lho awakmu kok ora iso melu duwe semangat. Wong duit iku tak bebasno. Tak kekno cuma-cuma untuk semua yang ada di sini. Kok awakmu kok anggere menenge gini? Kok ora gelem melu jukuki? Dinar niku emas. Tapi go mata uang. Apa kok simpen tidak mungkin mengalami inflasi, meh kok belanjano tetap harganya bagus. Niku dinar. Maknanya apa? Islam itu tidak bakal ngapusi. Sampai mata uangnya niku ora bakal ngapusi sing duweni. Sebab emas itu disimpen ora bakal rugi. Walaupun sak mudun-mudune harga itu tetap ora rugi banyak. Tapi nek kertasmu simpenan 10 tahun sampai gambar duit berubah, payu? Ora payu. Iku lagi teori Islam yang dalam oleh nggawe mata uang sebagai alat tukar. Niku mawon wis berharga. Jadi bojomu kok misal menangi zaman kuwi, ya duitnya pirang-pirang go gawe gelang didandakna terus. Lah kowe barang mesti dadi tukang kemasan. Sebab kok kikir ana rintik-rintike do anu cuwel. Nek cara ndul ditutuli. Wong era ana ra? Ya wis ora ana.
Aku senengku masalah ghibah. Ghibah iku ngrasani sing ra ana. Nek ana ya gopo. Wong perak wis dithithili aja meneh emas. Wong saking pengen sugih, saking kepengen lek duwe sak ngalam dunya sama. Jadi min itlaqil juz wa iradatil kul. Kadang saya itu ngomong menyebut satu nama tapi keinginan saya kul, keseluruhan. Rai-raimu yang ngono kabeh. Kaidah itu seperti itu. Jadi sampean kadang kudu ngerti grammar bahasa, ngerti tata bahasa, hingga akhirnya ora keliru. Wong wedok ngomong ora basa, kadang wong lanang ngamuk. Mungkin dia tidak tahu, mungkin dia lagi nesu, mungkin kebutuhannya belum tercukupi. Yang ngono to maknane. Engko uripmu apa enak? Wis dia ajari bolak-balik kon nyeluk emas kok angger kakek. Sebab ketika dirimu dipanggil kek saat itu mungkin dirimu tidak patut untuk dikasih status emas. Nah, dirimu harus menyadari, gini emas ini kok berubah. Mesti kayak semua ora bayaran. Kiamat. Mulai nek kepengen dadi emas, Anda ya harus larang. Larang itu di mata dia dirimu betul-betul iso diarani emas. Angel urip nih. Ketika ditanya, jawabnya itu luar biasa. Inna matlubahun ad-dananira wa matlubi sahibud dananir. Sang raja ketika jenengan bertanya, apa alasan saya moh melung royok dinar dan saya santai-santai saja? Dan mereka golek duit ingkang jenengan sebaraken sebab tujuan mereka adalah duit dan tujuan saya adalah sang pemilik duit. Niki wong cerdas. Nek kowe tujuanmu donya ning ra tau duwe tujuan sing gawe, ini kesalahan fatal. Maka dirimu tidak akan cukup selawase. Hatta kewis diarani wong miliarder dan nomor 1 sak Jepara misal, nggak mungkin akan cukup. Sebab Anda mencari sesuatu neng bukan yang memiliki sesuatu. Lho ngoten. Misal sampean dolan nang nggon aku kok mung seneng tak kei wedang, tak kei ngombe tapi ra ketemu aku, goblok kowe. Wong cerdas itu ora tak kei wedang, ora tak kei mangan, kowe ketemu aku harusnya bahagia nek memang tujuanmu goleki aku. Begitu juga kita dihidupkan ini, Allah nek ngarani niku illa liya'buduni itu pencarianmu sebetulnya itu hanya satu titik, di saya, abdikan dirimu. Lah nek wis iso goleki itu tegese tujuanmu memang Allah, maka sarana apa yang dimiliki Allah kuwi manut menfasilitasi dirimu untuk menuju sing duweni donya. Kadang wong lanang mbek wong wedok niku tukaran niku sebab ada X yang dicari hanya duit. Wong wedok sing wong lanang hanya mencari untuk dihargai, ora bakal ketemu pol mati. Sing kok siare ya apa? Ya memiliki dia secara utuh. Ning ora gampang. Lho masamu gampang, butuh tirakat. Tirakat suwe lagi sesasi wis ora betah. Piye? Musim udan tambah alum. Piye? Tirakat kok wedi. Tirakat itu penting. Jenengan niku nek ndelok orang-orang yang sukses tentang ekonomi, tentang kemasyhuran, tentang karomah, deloken sejarahnya, bukan didelok keberhasilannya. Sampai ini kadang keliru, awal wong sukses ora kok delok bagaimana perjalanan menuju itu. Batin ngomong meh menikmati kesuksesan orang-orang yang kamu dekati. Salah, harusnya Anda belajar bagaimana mereka bisa sukses. Tegese saya mendekati itu ingin belajar bagaimana caranya sukses. Ngono. Raja kula niku sing tak goleki, kula ten mriki niku mung
ndadekno awak ambek sing duweni dinar ning mboten pengen golek dinare. Lah mereka memang yang diinginkan mencari itu. Tapi saya tidak. Harun Ar-Rasyid untuk jawaban niki gumune luar biasa. Mulane kadang orang yang cerdas iku iso entuk jawaban dari hal-hal yang lain. Nek gelem mikir. Sampean diamuk bojomu, belajar bagaimana digedhingi wong liya lebih menyakitkan. Wong sing gedhingi wong sing ada ikatan jelas denganmu dirimu serik. Apalagi orang-orang lain yang tidak ada urusannya. Mulai jadikan media dirimu berlatih. Engko lo enak uripe. Nek kok dadekno satu momentum untuk sakit hati, wah uripmu tambah parah. Karo bojomu serik ati, anakmu ndablek serik ati, apalagi Anda keluar untuk bermasyarakat, awor wong akeh, kowe ora bakal iso urip. Ora bakal iso urip. Wong nek duwe penyakit serik ati wis angel uripe. Roh kancane seneng serik. Roh kancane duwe peningkatan apa serik. Jadi yang kita lakukan itu sebetulnya dalam bersosial kumpul wong akeh pingine awake dhewe wong liya ngetutno nuruti memenuhi keinginan kita. Niki lho, iki jenenge egois. Cah kae kudune nek karo aku ngene, wong kae nek karo aku ngene. Ini yang kita punya. Mulane pol kiamat wong liya kabeh salah di matamu. Begitu juga orang lain memandang kita, ya salah. Sebab apa? Kita punya keinginan sing di luar hal-hal yang tidak diinginkan oleh agama. Mane Kanjeng Syekh Abdul Qadir nek ngendika iyyakum an tuhibbuhu bil hawa wa tabghaduhu bil hawa. Nek kowe seneng apapun hatta karo kancamu, karo sahabatmu, karo bojomu, aja nuruti nafsumu dhewe. Tegese kowe egomu. Wong lanang, wong wedok karo aku kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene, ora bakal iso terpenuhi. Begitu juga wong wedok, bojoku kudu ngene, kudu ngene, kudu tidak mungkin bisa terpenuhi. Yang hanya bisa memenuhi kepentingan hamba itu mung Gusti Allah. Menungso tidak akan pernah mungkin bisa. Ketika sudah seperti itu dalam bersosial ana wong ngene iki jenenge sosial. Iki jenenge kehidupan dan itu jenenge pelatihanmu. Ketika hatimu terbentur dengan hal sing ora enak, kok wis dadi nyaman, ini baru Anda bisa hidup. Tapi ketika Anda masih tidak nyaman dengan orang lain, masih tidak nyaman dengan keberadaan yang lain, maka dirimu ora bakal penak. Tenan. Mbok gawe dengan hasil sithik kowe ora nyaman, pol mati kowe ora bakal iso nyambut gawe. Sebab sing kok inginkan nilai dan nominal sing sekian-sekian. Makanya apapun yang datang dari Gusti Allah dengan nominal dan angka kecil dirimu ora bakal iso nrimo. Sebab sing kok golek ya ora kaya sing kok karep no. Lah iki ra dadi niki. Maka di sini kita perlu belajar dari cerita ini ana budak sing kelihatannya ora apik gambare tapi cerdas pola pikire. Nek kula pun goleki jenengan sang raja, maka saya sudah tidak butuh apapun dari apa yang Anda miliki. Sebab nek jenengan wis seneng mbek aku, mbok apa wae sing jenengan duweni lho mesti dikekno. Iki kata kunci. Kenapa kadang bojomu karo dirimu langsung semuanya untukmu? Sebab saat itu dia suka dengan dirimu. Nglegakno hati dengan dirimu. Niku jenenge memiliki. Ketika sudah dirimu menjadi hal sing didelok orang lain seneng, wong liya gampang. Lah kita tarik ke atas, nek dirimu wis iso nyenengno kersane Gusti Allah, maka apapun di sini ora perlu kok rekasani. Nek sing kok goleki ning kene ya mesti rekoso, sebab ana sing duweni. Lah kadang sing duweni ngeculno barang ya nganggo persyaratan. Ini kehidupan. Akhirnya fa'ajabu qauluha. Sang raja semakin heran karo budak yang satu ini. Nah, kadang wong seneng niku aja dipaidu. Ning seneng kudu sing beralasan, sing alasanmu ora bil hawa. Alasan sing ketika dikacamatai oleh agama, alasanmu dianggap real dan sah. Akhirnya wah kowe nyen wong paling apik ning kene. Sampai terucap kata.
Sampai athna niku sang raja menyanjung. Athna alaiha khairan. Wah, kowe ya Allah luar biasa, Nduk. Beda dengan yang lain. Intinya diprioritaskan. Maka hidup ini dari sekian banyak manusia niki ono Al-Qur'an ngendikaaken fastabikul. Niki tujuannya apa? Di mata Allah dirimu ben entuk number minimal 10 besar lah. Nek cara bahasa wong lomba. Lah kok blas. Ngen-ngenen ta? Nduk donya iku lombane niku saingane wong triliunan. Bahkan laksa tidak bisa dihitung dengan angka lagi. Kabeh niku kon golek di mata Allah untuk jadi manusia yang baik. Nek ora iso kuwi nasibmu ngisi-ngisi iso. Iki kesejatian hidup. Lah ning sekolahan barang ngono. Butuhe bocah-bocah iku sampai kon sinau bentuk ranking. Karena itu lingkupnya kecil yang menilai para guru-gurunya. Skala besar dunia niku sing nilai Gusti Allah. Lah kita ini belajar hidup itu hanya ingin dinilai oleh manusia-manusia yang tidak berkapasitas dadi juri. Bahkan mereka ngelmu ra duwe. Neng kowe kepengen dinilai baik oleh mereka sing sebetulnya mereka pun tidak punya kacamata untuk mengatakan baik. Sebab di ngelmu ra duwe, pendidikan ra duwe, cara berpikir yang sehat pun tidak punya. Kenapa Anda ingin dinilai orang-orang seperti itu dengan nilai yang baik? Goblok. Bodoh. Jadi kepengen kok dinilai apik sing ngucapno apik kudune wong-wong betul-betul punya ilmu. Ana wong ahli teknik bangunan. Njur kowe tukang batu. Teknisi bangunan yang handal kok ngomong bangunanmu apik, baru Anda keren. Sebab sing nilai ahli bangunan, teknisi betul. Tapi nek sing nilai wong kampung ora tau bangun, Anda bukan hebat itu. Penilaiannya ecek-ecek iki. Lah kita itu seperti ini, hanya kepengen dinilai baik oleh mereka-mereka yang orang punya kapasitas menilai. Ini salah total. Nah di mata bojomu, aja pengen dinilai baik, neng tunjukkan ketika dirimu dadi wong sing baik untuk dia dan dia pun ingin menunjukkan kebaikan untuk dirimu. Lah iki sing bagus. Neng yang ora umum, dudono apik ora ana duit apa iso? Iso. Wong ngaji tasih mamlo dicangking. Sing siji ora nyangking tas. Leng muni turutan kuwatir diarani sugih. Wong bakhil kok wedi murah karo-karuan. Ketoke diarani turutan lah ora ana njaluk, lah ora ana pengin. Wong bakhil kok gayane leng muni turutan. Kaya wong biyen nek ngomek iwak, entuk iwak ora. Kuwatir njaluk. Iku ngetok-ngetoki nek bakhil. Lah kula ngomong ini tujuan aku apa? Supaya dirimu sakit hati dan jauh dengan saya. Wes paham ya? Krungu. Ya ngono penak. Daripada wong do ribut pusing. Dunia kok pusingnya ra karo-karo. Ora usah dipusingi. Maka ngaji itu bagian dari gimana kita merefresh otak untuk diganti file-file sing ngeten iki. Ngaji kok pendak nek dijarakno boncengan ra mangkat. Mbok sekali-kali ngejak wong. Ora kok dijak. Iki dudono nek dirimu iku gantungan. Ora independen, ora mampu berdiri dengan sendiri. Anda itu wong lemah sebetulnya. Wong niku diwaca kok urip niku ketara. Nek sampeyan nek kepengin bahasa kasar, mungsuhan niku aja mungsuhan karo wong cerdas. Mesti kalah. Sebab al-ahmak, orang-orang yang bodoh, orang-orang yang tidak terdidik, orang-orang yang tidak punya kapasitas kemampuan berpikir, niku sak bantere mikir niku hanya bisa dibatasi. Mulane wong cerdas iku nyawang wong ngerti iki paling pola pikire teko kono mandek. Bisa ditebak lah. Jadi ora kok angel ditebak ora. Lah, yang menjadi keheranan, berita ini menyebar luas. Dengan berita dibuat-buat. Iki Harun Ar-Rasyid ternyata seneng wedokan weli. Kabeh wong do krungu. Sampai pemimpin-pemimpin negara lain, orang negara tetangga, negara iki krungu kabeh, raja-raja iki krungu. Harun Ar-Rasyid meh entuk yang welek ramu.
wireng meli. Akhirnya jadi berita viral. Lah terus keviralan ini didengar oleh sang Raja Harun ar-Rasyid. Dia tidak ingin membersihkan nama. Wong baik ora usah membersihkan nama. Wong kok bingung. Diarani ngene terus siaran mbek wong aku asline ku wong apik ya tenan. Aku ahli ibadah. Goblok kowe iku. Wong ora seneng kok siarno ngasih cangkemmu muruh ora bakal seneng. Yes, biarkan saja. Anjing menggonggong, anjing pun akan selalu jadi anjing. Baik. Wis ora usah mripat sik ngene-ngene iku lek ngopo. Ono sik ngene dikuat-kuatno. Wong sampean wasine ora anu kok, ora arti mbek awakmu. Wong nek arti mbek awake, ayo ngebengi ketoke aku wonge rak betah melek, minimal tak istirahat untuk nanti malam. Lah kula kerja, masih ada waktu nek wong gelem iku. Kowe kan ora. Sebetulnya wong nek pinter-pinter bagi waktu itu masih ada. Waktu sisa-sisa untuk kita iso. Lah kowe ora iku. Jam istirahat yo golek acara apa. Kecuali nek ana manfaate monggo awakmu diforsir terserah iku tirakat jenenge. Tapi nek tirakatmu mung ora ana hasile ku apa? Kok anggere isik-isik keris, ngambung keris terus foto diupload, oh PKI kowe iku. Ketara Buddha. Wong niku cedhakan, wangine wae wangi mambu klenik, mambu menyan. Beda. Wong-wong keren ora ana wangi kok wangi mambu menyan ora ana. Nek wangimu menyan kabeh. Wangi kembang kantil, menyan, misik, jak paron. Jadi mereka menginformasikan bi anna Haruna ar-Rasyid ya'syiku jariyatan sauda. Ya'syiku niku cinta berat. Leng ngabarno. Padahal beliau hanya menyanjung karena cah wedok ini punya karakter yang beda dari ratusan perempuan-perempuan lain. Tapi leng ngabarno beda. Lah kadang awake dhewe ngono, duwe informasi, kadang ora sik jelas, nek mberitakno sak kudune. Ha iki nyalahi aturan. Wong kadang wong paling baik denganmu kok beritakno elek kok. Tapi kira ngerti nek Anda itu tegelan. Bo apik bojomu nek karo bojoku temenan. Bojoku anggere jemu ora ana duit, ngamuki meja dijomplangi. Kowe ngomong ngono iku padha karo ngetrek-ngetrek awakmu dhewe, Kakak. Ya. Lah kancamu terus kok curhati ngomong ora apik bojomu temenan. Aku malah sarungku disuwek-suwek. Lah iki nasibe gendeng ketemu gemblung ngene iki. Maka nanti di lain event ana carane milih kanca iku ana. Seperti apa sahabat yang harus kita betul-betul sering dekati seperti apa? Ana karaktere dan ada panduan dalam agama. Ora syukur nganggo karepmu. Ning ana aturan maine. Nane wong kemasan banyak sing ngerti kemasan, ini kadar emasnya sekian. Ini kadar peraknya sekian, iku ana aturane. Nek ora arti sagar butuhe kuning emas. Adus neng kali roh kuning-kuning mlaku ya. Iya. Sing tetep harus diemaskan walaupun kadang kaya kuning-kuning ning kali iku wong wedok ngemasno wong lanang. Tak kadene. Walaupun kadang kaya taek ngono wis penak. Sulit bahasane kesuwen. Gue apa bahasa aku kalau ngaji paling wegah bahasa bulet-bulet. Suwi. Wong bahasa ngene kowe ora paham kok. Sesuk cuwetha sak bae cetha. Sampai efeknya aku harus diunek-unekno wong. Kuwi nek ngomong elik-elik. Neng saya pun enggak ada masalah, hanya nyatane ngono. Jadi bagiku enggak ada masalah.
Penting oknum yang saya kasih bahasa itu harapanku iso paham ngono wae. Ya, efek itu nanti dijatuhkan pada saya ngomong saru, ngomong elek ora sopan, itu kan memang efek yang sudah saya rencanakan dan saya tahu efek itu. Jadi aku ya santai diomongin ngono, nyatane ngono. Ora kok maksud apik, aku ini maksudmu apik karo rai-raimu. Tapi ngelmune rada aja sik banter-banter. Nek mirit kalem. Aja kebanteran, miritmu banter kok. Mung gawe cepet. Saipul di. Mana? Ketika Harun Ar-Rasyid itu sudah ngerti nek beliau viral di apa jenenge? Diberitakan dengan berita seperti itu. Saiki gendeng karo wedokan welek. Wong sugih kaya ngono, raja kok gobloke. Kaya awake dhewe nek maido. Lanangan nek gobloke mengkono. Kowe salah nang rungokno ya. Salah nang rungokno. Saya itu selalu berharap Anda itu jadi lanangan sing sedikit bijaksana. Iki beda loh karo dono minimalis loh ya. Dek tak takoni, dono minimalis itu definisinya apa? Nggih, sekedar meme cawet, meme BH. Ngoten niku dono minimalis. Aku kok lagi reti wong sing gawe jeneng dono aku kok saiki dipecahno minimalis bareng. Aku sing gawe kuwi ora reti definisine. Kuwi sing gawe Profesor Dr. Adib Al-Kerangi. Dono minimalis. Jadi cah lanang niku saya harap iku bijaksana. Mulai misal dari kerja ono sedikit waktu. Ora harus dari kerja lah. Melihat apapun sing betul-betul Anda ada waktu dan ora kudu waktu free tenan. Anda jadi manusia sing betul-betul jadi seorang ayah, jadi seorang yang hebat. Bojomu pas nyapu, sampean ngepel ya aku tak nyapu. Iki lah aku seneng. Iku baru lanangan keren. Walaupun aku muni dono tapi hatiku seneng. Kecuali kowe ndrok nyapu ra. Iki asli ora minimalis meneh. Dono tingkat tinggi. Lah wong wedok yo aja muni ngono. Pak, yang njaluk tulung sih jenengan bantu. Ngono lho cangkem iku. Aja kok ngono. Karo sing lanang kok ngono iku piye? Nek iki tok kendel ora. Ora gambar iki aku yakin wani sumpah ora kendel. Ora bakal. Wong kok guratan-guratan wajahnya lelaki yang betul dan tidak itu bisa dilihat. Ora wis to. Nek iki Mbah Damam laki-laki solih. Solih itu jelas. Lah ngene ku aku seneng. Cah lanang kok mung gaya tok, aku iku raja. Aku wong lanang sing kudu kok tut. Kadang wong lanang itu salah ing dalem memperlakukan wong wedok. Mungkin kowe lagi saat itu bojomu seolah-olah karo wong tuamu lah, apa karo dirimu kurang menyenangkan. Iku ora kudu kok pisahi langsung. Bagaimana diberi pemahaman. Jangan ngono lho. Sing rada bijaksana. Lanangan kok diktator ngisi-ngisine wong. Aku paling ora seneng. Tak kon tegas tapi dalam ranah yang jelas. Ngono. Segoro semono ambane, RT nggawa urang telung glintir. Ana wonge ta, Ra? Ora ana. Ana. Tak gibahi. Krasa atine alhamdulillah, ora krasa kebangetan. Serek atine aku malah bersyukur. Wis ora ketemu aku kok ketemu aku tak raupno. Sahibul wilayah kok urang telu dikirim. Ditakoni kerapu teko muni rak gawe. Seruwet kabeh. Ketika informasi dan berita itu sudah sampai bahkan semua presiden saat itu krungu kabeh.
Bukan Harun Ar-Rasyid niku gengsi, bukan. Justru para raja-raja besar itu diundang. Semua presiden negara-negara ini kayak utusan undangan. Dihadirkan neng daleme Raja Harun Ar-Rasyid. Lah niki jenenge nek cara bahasa saiki apa ya? Ora ngono. Pembuktian ning apa jenenge? Akhirnya bareng dirawuhno kabeh, semua presiden itu hadir. Teko rono. Disurati kon rono. Lah terus Harun Ar-Rasyid niku duwe kaksan, ya wis wadah-wadah cara sakniki. Kaya muk mbuh gelas. Tapi minal yakut. Yakut niku mahal. Ora biasa wong ngeten iki nganggo jutaan berah kok. Aja meneh kok gelas. Ngeten iki nganggo jutaan, dapure sak kluthis iki niki. Kira ngandel. Jenengan pamerannya tak pameri lho kok ora ngerti kowe. Ana jutaane. Lah niki niku gedhi. Lah di situ semua jariah niku wau. Budak-budak wedok dihadiahi siji-siji. Kemrelap wis pindahe masyaallah. Miliaran regane. Terus raja-raja niku dilungguhno ning tempat yang kursi-kursi mewah. Lah ten mriku niku kabeh budake Harun Ar-Rasyid. Diadihi kabeh. Kok ning ngarepan wayu-wayu. Kok cara ndul ya mencolot nggon kursi. Dek kok diparani dadi raja saat itu mencolot. Apa meneh Mbah Darman kamit wis langsung blayu. Khilaf. Makna khilaf dek. Ora dadi raja lah mending kuwi wae. Roh pemandangan apike ngono. Lah, raja niku delok napa adegane Harun Ar-Rasyid bingung, Mbok. Wong dapure maksudnya bocah mengkono-mengkono dihadiahi yakut. Yakut tapi dibentuk dadi wadah apik lah. Dunyane berarti luar biasa. Lah, yang lebih mengherankan, Raja Harun Ar-Rasyid itu instruksi. Budak-budakku jariahku kabeh. Tolong semua yang pegang yakut yang saya berikan banting. Itu didelok karo Brebes milih. Wah, piye? Miliaran nek banting. Barang muni banting niku semuanya enggak ada yang berani. Tegese pikiran. Mbok wis dikekno dadi hak milik, digeblokno mesti ora payu. Wong dibanting ora payu. Piye pikiran tok. Sedih. Lah ujug-ujug cah wedok sing elik niki. Niku yakute digeblokno sak bantere. Wajur berkeping-keping. Dikandani pengen ngelmu kok ngelmu. Iki sirah sing iki. Masa mau main-main. Iki buanter pas kena ngene iki lho. Kowe do ndelik ta nek kudu turu yo. Kowe rada kidul, Kang. Ngono. Do golek ampungan. Tak goleki kok. Akhirnya semua raja menyaksikan. Sebab mboten usah dikandani. Sebab di antara sekian perempuan yang cara bahasanya paling buruk itu hanya itu. Oh iki to sing diceritakno. Harun Ar-Rasyid itu tergila-gila mbek cah iki. Rajane gumun kabeh. Lha ngene kelakuane. Kelakuan ngene bukan memandang buruk. Kabeh dicoba kali digegem. Sek kaya rak wani mrucut. Lah iki sifate awake dhewe. Ketika sang raja rupa al-maliku al-qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar memerintahkan kita dengan instruksi wa mimma razaqnahum. Ini instruksi, buang apa yang kamu pegang. Awake dhewe digegem.
maka sang raja pun tidak akan athna alaikum, Allah tidak akan memujimu kelak. Nah, di antara kepengin dipuji Allah yang ini iki jenenge menumpahkan gegeman selama yang hari ini yang kita gegem. Oh no. Mutahake kok urang telu. Iso metu meneh muni menail. Itu aku mah sakit hati. Aku malah seneng. Sakit hati terus golek dukun satet. Lah kuwi lanangan ganteng. Sing kelas aja sing rega murah. Sebab sing rega murah wis dilakoni wong-wong ora kasil. Sing rega mahal. Bareng raja-raja ning takon. Niki takon untuk mentaukidkan, memantapkan kebenaran. Niki karyawan jenengan ya bahasa PT sing viral jenengan muni mencintai itu. Iya iki wonge. Bareng terus dipanggil ambek sang raja. Awakmu rene? Nggih, raja. Aku perlu takon. Jawaban sing banter. Nggih. Terus Raja Harun Ar-Rasyid itu ngumumaken dengan berita dengan tegas. Ungduru ila hadhil jariyah. Hai raja-raja tolong lihat. Lihat dia, amati dia. Wajha qabihun wa fi'luha malihun. Nek kok delok wajah fisnya niku gambare elek menurutmu. Ning wa fi'luha tapi pekerjaane malih luar biasa. Lah kowe wong bagus-bagus, wong ayu-ayu. Penggaweane kok biasa-biasa saja. Iki piye? Gusti Allah lagi piting. Gusti Allah lagi piting ta ora? Jawaban damel delik kiamat semadar rak produksi kok Gusti Allah. Ora produksi. Lah siji jare regane 5 juta. Akhirnya sang raja niku ndhawuhi supaya raja-raja lain mendengar. Limadza kasarti. Nduk, gene barang seistimewa itu, semahal itu dan tidak hanya wong-wong biasa mampu memiliki ini. Iki mung sing duwe raja-raja. Raja-raja biasa di samping ora kelar tuku iki. Aku kelar tuku pirang-pirang tak dumi siji-siji. Gene kok malah kau banting padahal tak kekno. Niki nek cara bahasa logikane sing cerdas adalah yang tidak membanting ini. Nek bahasa wong goblok lho. Lah sampeyan kadang delok perkara kan karo goblok. Sebab barang istimewa, harga mahal niku patute ora dibanting. Terus delok wong dibanting nek sampeyan mesti delok cah goblok. Neng orang bijaksana, orang cerdas akan memandang dengan pandangan yang lain. Sang raja pandangannya beda. Kowe kok hebat temen. Nek awake dhewe ora goblok kowe. Wargane miliaran kok geblokake ra payu. Nek orang cerdas akan memandang dengan pandangan yang beda. Kelak pun Allah pun akan memandang kita seperti itu. Iki mau contoh. Gini, kowe kok mecahno sampe geblokno kocar-kacir. Faqalat qad amartani. Sebab saya melakukan ini atas perintah raja saya. Benda niki mboten enten apa-apane. Mbah Rojo, saya lebih prioritas, lebih mementingkan dan lebih ngerti bahwasannya hamba adalah wajib taat ambek juragan. Ini yang jadi pegangan saya. Duko nek budak-budak lintune kula mboten ngertos. Tapi seperti yang dulu jenengan pernah ngedum duit, saya mencari jenengan, tapi bukan mencari apa yang jenengan sebar-sebarno. Sebab nek pun mencari jenengan yang jenengan sebar-sebarno pasti saya dapatkan. Tapi nek mencari yang jenengan sebar-sebarno belum tentu saya mendapatkan jenengan. Kali ini pun seperti itu. Mereka mendapatkan yakut itu tapi belum tentu mendapatkan kehiyaan dan penilaian bagus dari jenengan. Tapi hari ini jenengan mendeklarasikan bahwasanya jenengan salut dengan saya. Karena apa? Karena kula nderekno perintahe panjenengan. Nah niki jenenge kehidupan.
Harun Ar-Rasyid, Masya Allah. Kowe ora peduli dengan itu, tapi Anda hanya ingin mencari penilaian baik di mataku. Iki lho budak sing tepat. Ini hamba yang hebat. Lah kita itu kudune duwe mindset seperti ini. Bagaimana Allah menilai baik pada kita? Iku sering-seringnya, ora kadang, sering-seringnya kita itu kadang kudu mengorbankan sesuatu yang kita pandang itu adalah baik. Itu adalah istimewa, itu adalah sangat berharga. Ini harus kita lepas kadang untuk mencari penilaian. Allah itu menilai dengan nilai yang baik banget. Wong diwarai nilai Gusti Allah lah nilai apik. Mboten niki turutan halah khil. Lah urange nduk ndi? Mpun kula sadhe. Alah el tunggale gemblong kabeh. Semadare di mboten enten. Kula cekek ki Mbak. Panah asmara atau panah apa? Alasanmu apa? Mesti alasan detailnya seperti apa? Oke. Tapi kowe duwe iso detailno alasan untuk memahamkan ke aku. Globale dirimu taat be aku. Tapi detailnya dari keterangan itu seperti apa? Inna fi kasrihi naqson fi khazinatil khalifah. Jenengan menyuruh saya untuk membanting barang berharga ini sebab jenengan punya keinginan bondone jenengan lah ono sing ilang. Maka saya sebagai tangan-tangan pelaksana itu, maka saya laksanakan. Sebab jenengan pun memandang dunia sebetulnya dengan pandangan yang remeh. Nek jenengan ngajeni dunia berlebihan, orang mungkin barang ini mbok kon geblok. Saya tahu pola pikir jenengan sang raja. Jenengan sugih tapi karo bondo niku ora patek butuh. Buktine ngene iku wow. Duit kok sebarno. Yang kedua nih, barang-barang mewah miliaran mbok bantingi. Siji selain saya taat, definisinya saya kepengen bantu jenengan ngurangi lengkakean bondo sugiye panje. Sebab dengan berkurang ini nanti jenengan akan mendapatkan tambahan. Sebab niku wow, sering ngomong, wadah ini akan penuh ketika Anda tuangkan airnya, akan dipenuhi lagi oleh Gusti Allah. Sebab rezeki niku sing dundum kapan lokak mesti bakal diisi. Ora sik tutuk Gusti Allah. Dan tidak kita banding-bandingkan akal goblok wae. Kancamu kok nyedaki kowe roh kopimu wis lokak, iku kancamu reti karepe dhewe. Neng Allah nggak bisa dibandingkan sebab laisa kamitslihi syai'. Iki mau ngomong logika. Kanca ngerti kok. Apakah Allah seperti ora iso dibandingno iku? Dan jangan menyamakan makhluk dengan Allah. Salah total. Itu hanya untuk cara memahamkan. Nek welase Allah ora iso diomong, sak pole. Lah ini yang perlu kita tanam. Welase Allah niku nemen sak nemen-nemene nemen. Banget yang aku bingung terangno ring kowe. Wong selama ini sing rumangsamu welasi kancamu, partnermu, keluargamu, orang-orang di atas. Hanya itu saja. Gusti Allah kok singkirno kaulasane. Ini fatal dosane sampean. Berhubung Gusti Allah ora ketok jur ngeki nunggu percayamu kan hilang. Sing lebih kok Tuhan kan orang yang koyok ngeki opo ngeki. Waduh, payah. Siji raja kula kepengen naksan fi khazinatil khalifah. Bondone jenengan yang terlalu banyak, asetnya jenengan yang terlalu banyak, nakson ben kurang. Sebab ini pun jenengan inginkan, maka saya sebagai jembatan pelaksana kebaikan. Najan gambare niku kadang elik, apik niku kadang bergambar elek. Mane wong tua kadang sering saya ngomong, "Minggato kowe, aku ora sudi duwe anak raimu." Ini kadang gambar buruk tapi ngopo ngawatirno anake ben ora kaya ngono kuwi meneh. Ngoten lho. Iku cerdas. Wa fi adami kasrihi naksan fi amrihi. Terus yang kedua sang raja. Andekan saya tidak membanting ini, maka kula sok mben. Mboten sing sok mben, sekarang pun jenengan akan menilai dengan penilaian nek kula niku ora taat mbek juragan. Saya ingin dinilai taat mbek juragan dan saya pun ingin melaksanakan bahwasannya bondone juragan ku kakean mulakne kon bantingi. Paham ya? Niki angel. Adegan ini sulit kita lakukan.
Maka hal seperti ini, wong kekanyan seperti ini, niki kita membantu banting gelas seko Yakut. Dan ini akan dikembalikan lagi pasti. Wong ngantuk wis diluk balik kok apa meneh bandane Gusti Allah, rak balik kok. Ngantuk ora ana menitan ngene wis balik eneh kok. Padahal dibualang kuwi ora abot kuwi. Ha nek iki luwih abot. Lah ngono sing tak balangno roti kuwi mang apa? Terus dia ngomong, lah niki analog akal sehat. Wa ra'aitu anna fi kasrihi wasfi bil majnunah. Kula nggih paham Raja. Orang-orang yang memandang, tegese orang-orang bodoh, mesti bakal menstatusi diriku itu gila. Wong barang regane miliaran kok dibanting. Mereka kadang kene nyawang perkara wani nyetatusi ning ora ngerti asline duduk masalah perkara kuwi. Ngono. Ora ngerti. Butuhe lah diakoni iku mau. Sampai wedi. Nek ancen isine turutan dibukaan nyacai. Ora hanya mengaku. Baru dibuka isine duit kan diweleh-welehno. Nek anjen segara iku urange terbatas, ora ana semadar, ora ana piting, duduhna buktine. Aja cangkeman tok. Jak nyemplung segara, jak nyemplung kono. Lho niki lho mboten enten, jak nyilem. Angger cerita. Malah didoli sing wedok. Ora usah ora krungu. Jadi kula ngerti Raja, nek kula niku didakwa edan. Ning saya nggak butuh omongan dari wong sing nyawang. Sebab urusan kula ten mriki niku hanya berurusan kalih jenengan. Dan ini beralih ke beda lokasi. Kowe barang iku goblok-goblok. Nyuwun sewu lho, saya nggak ingin Anda anggap sebagai apapun dan siapapun. Wallah haram bagi saya. Kowe nganggep aku apik, haram. Tapi kadang kowe goblok. Nek kowe goleki aku kok bermasalah karo kancamu, kowe malah ado mbek aku. Goblok. Walaupun aku ora kudu kok goleki. Najis kok goleki. Krungu ya? Basa iki wis krungu urung? Nek kowe goblok, justru kowe bermungsuhan dengan orang lain sing akhirnya efek mungsuhamu aku menilai kalian adalah manusia-manusia bodoh. Sebab sosial mbek kancamu ora iso, apa meneh sosial mbek wong liya. Ngoten lho. Cerdas. Wa fi ibqaihi wasfi bil asiyah. Ketika saya ngejarno niki mangke jenengan nyetatusi kula mboten taat kalih ning kula banting wong liya akan ngomong saya itu orang gila. Lah urip niku kadang duwe dua pilihan. Maka manusia dituntut duweni prinsip. Nek ancen apik walaupun orang lain memandang buruk jangan takut untuk melakukan kebaikan. Karek apikmu urusanmu karo sapa? Karo bojomu, bojoku memandang ini baik. Mulane wong lanang dituntut untuk betul-betul punya akal yang sehat sesuai karo konteks Al-Qur'an. Kenapa wong lanang itu dadi imam wong wedok? Dia lebih punya akal yang sehat. Dia lebih punya kekuatan yang tangguh. Lah, iku buktekno. Maka ketika dia menangis, ketika dia sedih, dirimu mampu menjadi sandaran-sandaran yang kuat bagi mereka-mereka yang sedih. Daripada bersandar yang Naim. Lah Naim ngantuk, bojone melu gledak. Susah nera. Susah meneh. Bersandar Mbak Darman luweh ngeri. Ayo. Payah. Mbak Darman moh jauh-jauh saka bleko. Sak frekuensi jenenge. Ndeloke mriki mawar wong telu. Mengenang masa lalu. Itu boleh. Ngono. Nah, ayo sarsera neh. Terus napa Harun Ar-Rasyid luar biasa. Terus didetailne wal awal ahabbu ilayya minatsani. Ngeten Raja, garis besarnya penilaian orang lain yang mengatakan saya gila. Sebab barang ini tak pecah, itu saya lebih suka
daripada jenengan wong siji mawon nyetatusi saya maksiat. Saya mboten manut kali jenengan, saya lebih takut distatusi satu orang, walaupun yang ribuan di sana menstatusi saya gila, saya lebih takut distatusi oleh satu orang rupanya jenengan. Niki ketuhanan. Anda jangan sampai distatusi bojomu dengan status yang buruk. Anda jangan sampai distatusi orang tuamu dengan status yang buruk. Jangan sampai distatusi Gusti Allah dengan status yang buruk. Hatta najan wong sak ngalam dunya nyetatusi dirimu buruk, enggak akan jadi masalah. Ini ilmu saka budak sing rupane elek. Jangan takut distatusi orang lain, tapi di mata guru-gurumu dirimu baik. Iki wong ganteng. Lah kowe ora iso ngene iki, ora iso ganteng uripmu. Uripmu golek ganteng. Di mata kapanpun apapun yang menjadi tujuanmu, itu Anda harus punya nilai baik. Dan tidak peduli dengan omong lain. Neng ojo egois. Kadang wong lain niku nilene kepengen dirimu baik, malah ora kak lungokno niki ya keliru. Komentare wong liya ndadekno dirimu apik, malah dirimu ora butuh. Contone niku wau, kaya sak labah. Dia hanya ingin dinilai perempuannya baik, tapi wong tuane malah keleleran, akhirnya mati nek kena disahadat. Ngono. Nek wong lanang aja ngono. Aku luwih mentingno wong tuaku, njur terus bojone diajar sing wedok. Goblok kowe. Ora diajar, diajari, difahamkan, dituntun. Iki lanangan ganteng. Aja orang rak patek ganteng. Semadar wis rak duwe malah ganteng. Jedukno tembok ndiasmu ya. Ngono iki iso-isone ngguyu. Nek aku serak tegel. Kesuk ngene terus teng omah, ayo man golek urang mesti muni ngono. Luwih ngeri meneh urunan wong loro, iki luwih parah meneh iki. Urunane Pak RT aku separo ke separo. Wis aja sing basa kere-kere aja kok dudono apa. Ngene aja difaham ora budul iwak ora karu-karuan. Anda itu tak kei semangat. Lantai kobaran semangat yang baik untuk melakukan kebaikan. Fastahsanal muluk min hadzalik wa adaru al khalifata. Semua raja sekarang baru membenarkan nek Harun ar-Rasyid diparil, menyanjung, diparil, ngei prioritas dari sekian budaknya disaksikan oleh raja-raja banyak. Nah ngono. Nek dirimu sing apik utawa kepengen dinilai apik, ya sing nyekseni kudu wong apik-apik. Lah kowe sing teko ora genah kok. Niki sae nggih. Sae. Lah apa iku seksi apa? Hah? Iki sing seksi raja-raja. Baru andekan Harun ar-Rasyid diberitakno viral, nek muni seneng anak buah sing rupane paling elek, ya ana maklume sebab fi'luha malih, sikapnya, perangainya, tindak tanduke luar biasa. Dia tidak butuh komentar orang lain, tapi lebih membutuhkan komentar yang baik dari juragannya. Ini kata kunci hidup. Ingin di mata Allah baik, ingin distatusi Kanjeng Nabi baik, ingin distatusi orang dua baik. Neng tidak kalah pentingnya ben distatusi wong pirang-pirang, yuk kita pun mamula baik. Wis muga-muga awake baik-baik saja. Amin. Termasuk paringi sehat lahir batin. Amin. Termasuk turutane sehat. Amin. Bareng muni turutan suweneng wah wis ora diarani bakhil. Mamula bakhil dapurmu. Ora diarani bakhil piye? Terus ki ape aman saka iwak. Aman saka ora iso aman pola aku mati iki. Jenengan seneng ngundat-ngundat, nerak aku ora ngundat. Aku ngek kiai liya matur nuwun nyembah-nyembah, aku ora sudi kok, ya gendeng apa piye. Pakan aku pirang-pirang turah-turah kejaluk tak kei kok. Trimo ngarep-ngarep nggonamu. Maaf. Emang gue cowok apakah? Fatihah kanggo wong tuane awake dhewe. Moga-moga sedaya di ngapura Gusti Allah. Disayang Gusti Allah. Sebab itu pantulan kita disayang oleh Allah. Warhamhum kama rabbawna shighara lana wa lahumul Fatihah.